Utut kok. Piye to? Ora apa-apa, utut kok semono nek plangkringane ora glugur ora kuat. Iya. Wah. Ya. Wah, utut aleman. Ya. Ora apa-apa utut tengkoke dhewe-dhewe cecere. Iki kutut blesteran ro asu. Ha. Kong nek jenengke kong. Oh, iki kutut. Kong. Kong. Ya. Kong. Wo. Kong. Wo wis. Kok arep modar iki no. Ya iso ora apa-apa.